ngrasake. Heeh. Ah, medeni wong. Ana ula ulane luwo. Lah, rambatane ning witing jero. Ana prawan dase muntah mantu. Ula jengongok rasi donyokot. Loh, kok jarimu purwakanine pas o i i i o ya o. Lah kowe paramu rono lho, Bro. Tak balene ana ula ulane luwo. Rambatane ning witing jero. Ana prawan dase muntah mantu. Ula jengongok rasi donyokot. Kowe kudu iso nyauri, dadah diwalek aku pagah iso. Ajal sampeyan nek iso. Iki bahaya iki nggon kecamatan mangsamu. Kecamatan ya dileboni to. Ana ula-ulane luwo. Ula luwo? Iya to. Ana piye balene? Ana ula-ulane luwo. Ula luwo. Mantuk, mantuk. Ana cah wedok kok tenguk tenguk basa kowe. Ula jengengak nyokot batuk. Ah. Mbak Denko saking pundi? Ula saking Wiyangan. Hei. Ki mosok dodolan. Digolek sing ditobar iki. Yo yo nang dilihano sita-sita to. Lah iya sik menengo. Anu ki rodok ki keri lho Mas, keri lho Mas sing nggon kene ki keri. Iki apa to nduk kok abuh? Kuwi beras tapi daging ngono lho. Oh, beras. Iki aduh kok nyowo nek iki. Sik ukaramu enenge beras kok daging. Ayo.
walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ambekan sawetara leren luwe dhisik ya nduk, ngono ya mak. Ngestokke dawuhmu ya. Sadurunge matur sing akeh-akeh Kang Sarta lelagon kang maneka warna, luwih dhisik ngucapke rasa syukur konjuk marang Gusti Kang Murbeng Dumadi. Iya. Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Esa, Yang Widiwasa. Ngono ya, Mak. Sebabe apa, Yung? Sebab Gusti Kang Murbeng Dumadi Allah Subhanahu wa taala isih malimbarke berkah lan nikmate. Wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Moga tanpa nikmating pangeran kuwi kabeh, aku Kang Sarta anakku Limbuk bisa manunggal lan tetunggalan ana ing bengi iki. Iya, Mak, iya ngestokake dawuh. Banjur bengi iki ngadani adicara apa? Acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi bersih dusun. Oh ngono. Kang kagelar dening para warga masyarakat. Iya. Kang lenggah mapan ana ing dusun Sugih Waras, Desa Mlorah, Kecamatan Rejoso, Kadipaten Nganjuk. Oh ngono, Mak. Iya. Bersih dusun sing dadi acarane. Bersih dusun sing dadi acarane no. Oh iya. Bersih kuwi tegese resik. Iya. Dusun kuwi wis ngarani. Oh iya. Ora mung ngresiki dusune sing sipate lair, ning uga ngresiki batine. Oh ngono, Mak. Bersih dusun kang kagelar setahun pisan. Iya. Minangka sarana ajang introspeksi diri. Oh ngono, Mak. Menawa duwe kaluputan karo tangga teparo ya padha-padha njaluk sapura. Oh ngono, Mak. Mula acara bersih dusun sing kaya ngene iki sing maune ra tau kumpul tanggane dadi gelem kumpul tanggane. Iya. Merga acara bersih dusun kuwi kena kanggo ajang silaturahmi ngeraketke talining paseduluran. Iya, Mak, iya. Tembunge agama nate ngandharake piye, Yung? Sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi ngeraketke talining paseduluran, fa insyaallah bakal dijembarke. Rezekine didawake umure, Allahumma. Amin. Nggih, Yung, nggih. Aku saiki bakal takon marang Biyung. Takon babakan apa, Nduk? Tradisi kaya bersih dusun utawa ana sing ngarani nyadranan, apa meneh ana sing ngarani sedekah bumi? Heeh. Ana sing ngarani rasulan, manganan, apitan. Heeh, akeh banget jenenge. Heeh. Tradisi kang kaya mangkene iki janjane cengkah karo agama apa ora to, Mak? Yen rumangsaku ora kok, Nduk. Ora, ora. Merga wis pilah ing antaraning agama kelawan tradisi. Lah, agama dhewe kuwi ya kapirang ana loro, ana loro. Heeh, apa bae? Siji ya kuwi tuntunan, angka loro tatanan. Tuntunan Kang Sarta tatanan. Heeh. Lah yen tuntunan, tuntunan. Tuntunan kuwi paugerane awake dhewe anggone manembah marang sing gawe urip utawa tembunge agama hablum minallah. Oh ngono, Mak. Heeh. Iya. Lah yen tatanan. Tatanan kuwi paugeran piye carane awake dhewe tumindak becik ana ing pasrawungan. Tembunge hablum minannas, srawung padha padaning umating Gusti Allah. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Oh iya, Yung, iya. Ngestokake dawuhmu. Heeh. Dadi beda karo tradisi. Lah yen tradisi kuwi tegese adat sing lestari diatur lumantar tutur, Nduk. Oh ngono. Dadi acara bersih dusun utawa nyadranan ngene iki kalebu tradisi ya, Mak. Ano. Watone tradisi utawa
kabudayan sing turun temurun tinggalane kakek moyang nenek moyang ora tabrakan karo anggra-anggring agama, tak kira ora enek eleke. Oh ngono. Wong dasare tradisi kuwi dhewe tinggalane para leluhur lan pepundene awake dhewe sing wis sedo, sing wis dinempono ing angin cinandi ing awiyat, tradisi yang bersifat positif. Oh positif, positif. Iya ya mak iya. Lah saiki piye carane aku karo anakku Limbok sing dadi generasi penerus wajib nerusake nguri-nguri kang sarta ngurip-urip wujude tradisi kuwi mau dhewe. Oh ngono mak. Heeh. Nguri-nguri karo ngurip-urip ki beda-beda. Nek nguri-nguri, nguri-nguri seneng tok. Oh ngono, seneng karo wayang, seneng nonton campur sari. Heeh. Kuwi jenenge nguri-uri. Nek ngurip-urip gelem nanggap. Lah iki lho. Oh beda, mak. Heeh, iya. Jadi aku meling, aku ngandani, aku paring pitutur marang anakku Limbok. Meling apa yo ngandani apa arep paring pitutur apa marang aku anakmu Limbok ngene. Zaman sing saya maju kaya mangkene, awake dhewe harus bisa memposisikan diri. Yen to agama, budaya, adat kuwi beda. Ning bedane kabeh mau malah menjadi kekuatan negara kita, Negara Kesatuan Republik Indonesia yang diikat dengan kalimat Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangruah. Oh iya, iya ya mak iya. Dadi kok enek sing ngarani bersih desa kuwi sirik, wayang kuwi haram, bersih dusun kuwi bid'ah utawa musyrik. Heeh. Kuwi tegese wong kuwi mau dolane kurang adoh. Heeh. Kopine kurang kan kental, kopine dalange urung metu. Lah iki lho. Iya mak ya. Ya hebat, hebat. Ora lali ngatur ke panuwun ya nduk. Kunjuk sapa, Mak? Kunjuk marang pepundenku. Oh ngono. Lumantar Bapak Joko Boyo, Joko Boyo. Yen ora kleru asmane Pak Slamet Widodo. Oh ngono, Mak. Iya. Uga mau ketemu karo Pak Mudin. Oh iya. Sing nerahke wayang. Biasane nyekel mori genti nyekel wayang. Iya ya mak ya ora apa-apa, ora dadi apa. Kang sarta sedaya panitia yang wis ikut andil mensukseskan lumadine adicara bengi iki. Uga ora lali aturke panuwun kang tanpa pepindhan kunjuk marang kabeh para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Sugihwaras kang wis maringi kapercayan marang awake dhewe sak kanca anggone paring lelipur ana ing bengi iki yo mak ya nduk. Nek aku ki yen bersih desa, bersih desa sing nanggap desa, kuwi wis sering. Iya. Neng yen nang sing enekne acara, Nek yen sing enekne acara kuwi dusun, kuwi jarang. Jarang ya, Mak. Dadi muka tanpa rasa kekompakan, rasa persatuan dan kesatuan dengan adanya rasa kerukunan, mokal iso sukses adicara wayangan kaya bengi iki. Tepuk tangan untuk warga masyarakat dusun Sugihwaras. Oh iya. Iya ya, Mak. Urunan anggur pengin nekakne dapure Den Akbar lho. Ya. Iya. Ngestokke dawuhmu. Ya kaya filosofine sapuduk lho, Nduk. Sapuduk. Sapuduke nek siji ora iso nggo ngrampungne perkara, ora iso nggo ngresiki regetan. Ning yen akeh ditaleni, kuwi iso nggo ngrampungi gawe ngresiki regetan. Kuwi lambang persatuan dan kesatuan. Oh ngono ya, Mak. Mung sak dusun lho, Nok. Iya, mesake banget. Iya. Anggone pengen banget nekakne awake dhewe sak kanca. Iya, mesakne. Upama durung lunas tak balekne 2 juta kok, Nduk. Ning gandeng wis lunas ora sida ngono lho, wis lunas kok.
Lah iya, alhamdulillah. Ya muga-muga pas seduluran iki bisa disambung ana ing taun-taun berikutnya. Amin ya rabbal alamin. Suguh gupo lungguh aruh ora nguciwani para panitia nggone ngerangkul awake dhewe sak kanca Astabrata Group wis kaya sedulure dhewe. Ngono ya, Ma'ah. Dedaharan unjukan sarwa mirasa. Oh ngono, Ma'ah. Transit pondokan ora nguciwani. Oh ngono, Ma'ah. Iki lakone wis request, request. Oh permintaan, Ma'ah, wis dipaket. Ya. Lakone request panyuwunane para warga masyarakat ya kuwi Wahyu Topeng Wajo utawa Wahyu Senopati. Oh ya, lakon rame, rame wit sore perang terus. Oh ngono, iya. Ning awake dhewe ya wis sering lakone iki wis ning ya rada rame iki rada rekoso no. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ya, angel nek esuk tanggal 3. Oh, tanggal 3 ning ndi? Pengkol ngerami. Waduh, ya. Lakone Gondomono Luweng kuwi aku sakjeke urip lagi kuwi esuk tanggal 3. Lah iya. Iya ya Mak iya. Siji desa mawa cara. Heeh, gending lakuning patet. Heeh. Kembali ke benang merah bakune ndongakne marang para warga masyarakat kang lenggah mapan ana ing dusun Sugihwaras. Heeh, Nduk. Biyung ndongakne apa? Aku ndongaku Mbah Nyumili kok ngger piye? Muga-muga sakbubare ringgitan, sakbubare seluruh rangkaian adicara bersih dusun ana ing dusun Sugihwaras. Heeh. Muga-muga warga desa, warga dusun, heeh, Sugihwaras, heeh, tansah pinaringan rahayu wilujeng. Heeh. Rahayu wilujeng niskala tinebihna saking durga sengkala cinaketa ing bagya mulya. Allahumma amin, amin, amin ya rabbal alamin. Ah. Eman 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 eman
pranyoto para panitia ana ing dusun Sugihwaras cokat cakut tremginas trampil. Oh ngono, perhatian ngono. Karo para pengrawit, para sinden karo dalang. Tak singgol kopine rung metu langsung dikeki kopine nduk. Oh iya. Ya, hebat luar biasa. Langsung rokoke rung cepet. Ya. Laris, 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 laris saya. Iya, sowan komplit, sowan komplit. Kanca-kanca saka Sanggar Seni Asta Brata. Ya, mijil saka Jalan Mas Trip. Ya. Ya, nimbali Den Akbar sak kanca. Ngono, Dalang Akbar. Akbar yang pakai Syah Alam. Oh iya, iya, Mak. Luar biasa. Iki wayang gamelan komplit. Ya, Son uga gawan. Wis komplit brungkat kimpul. Grit lampit brungkat kimpul kabeh digawa. Nganti omah ora ana apa-apa. Iya. Iya, wingi preiso wengi. Ya, iki wis wiwit meneh tempurna. Oh, ya wis mulai maraton meneh. Iki wis terus ya, sesuk ning Adiboyo. Piye to Mas Amuy? Ya, esuk eneh ning Karangjati tanggal 2 Ngawi ya. Tanggal 3 ning Pengkol Ngerami, libure nggur sewengi neh, bacut neh. Wah, ya, ya luar biasa, alhamdulillah disyukuri. Suasana pada malam hari ini gayeng tuh regeng. Pancen penonton jenjem tolak ukur penonton wayang sak jagat raya iki yo penonton nganjuk. Iya. Sasap ben bengi iki mesti ana wayang kok, Nduk. Oh ngono. Entah kuwi dalang lokal apa pepunden senior dalang Kosolo. Kuwi sasap ben bengi mesti ana hiburan wayang. Ngono. Pancen masyarakat nganjuk iki wis ora mung pen ya kuwi penikmat wayang. Oh ngono. Ning uga pengamat wayang. Oh ngono, Pak. Ning lakon yo gatekne critane, hiburan yo diapresiasi. Oh ngono yo, Mak. Iya, pancen kultur penonton tiap daerah kuwi berbeda. Berbeda. Nganjuk karo Kediri wis beda neh suasanane. Oh ngono. Karo Tulungagung yo wis beda neh, karo Jonegoro yo wis beda neh. Oh ngono, Mak. Dadi awake dhewe selaku dalang, selaku pengrawit sinden, selaku pelaku seni kudu iso ngladeni kabeh. Oh ngono, Mak. Godhong tela wae bisa gawe lega. Kenapa? Somo samane manungsa ora bisa gawe lega. Oh iya. Iya ya, Mak, iya ngestokake dawuh ya. Lelagon sing jumbuh karo kahanan kang sarta swasana, biyung arep ngaturke apa. Minangka muka dimah ning season Limbukan. Ya kuwi sing cocok karo acarane, ya kuwi arep ngaturke lancaran bersih desa. Oh ngono, Mak. Nggih. Lancaran bersih desa didhisikne. Minangka salam pambuka ana ing season Limbukan, iya. Karepen dibawani, dibawani dhisik. Sapa sing bawa? Mas Heru Pelinanta. Iya. Pelinanta, lak tapuk lambemu ta. Monggo alon-alon waton kelakon, gremet-gremet watone slamet, sareh-sareh watone pikoleh. Monggo Mas Heru dipun bawani bersih desa. Monggo Mas. Kapan niku dadi kewajiban baku yo sukar sa
Yuk bareng. Gliya gliya angliya tu layang sing tumibana pangkon ya nawala tak wacane diwaca sik nduk ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mas Dalang, kula nyuwun gending-gending setunggal bersih desa angka kalih langgam ngujiwat dipun bawani, angka tiga langgam ngimpi gending menika kula kintunaken kagem sedaya setunggal sedaya warga agung dusun Sugihwaras, angka kalih kanca-kanca perangkat desa Mlurah, angka tiga sedaya pamirsa pagelaran ringgit ingkang rawuh. Oh ngono. Kanthi ucapan sugeng hamirsani pagelaran ringgit sedalu natas matur suwun saking kula kasun tugu. Oh ngono mak. Mengyo nyalami awake dhewe sore mau. Oh ngono nggih. Ya, ya ning sadurunge diaturake, ya gandeng awake dhewe sowan rene ora ijen, ngono mak. Ning uga nganti para kadang-kadang widowati utawa swarawati pesinden, heeh. Kang sarta kancaku ya kuwi bintang tamu Mas Mio saka Madiun, saka telatah Madiun. Heeh. Supaya ikut andil nggayengke ngergengke kahanan suasana pada malam hari ini. Oh ngono ya, mak. Ya Mas Mio diaturi munggah ana ing pepanggungan. Disepoti praon, tumpane praon ben munggah cepet ana ing panggung no. Oh ngono ya, mak. Monggo Mas Mio kula aturi minggah wonten ing sasana budaya. Praon, celorot. Hey!
gumyak regeng. Ya. Wilujeng dalu Mak Cange Yulimbo. Wilujeng dalu, selamat malam Mas Mio. Wah, jan alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah ketemu lagi. Nggih. Dek wingi dalu dateng ngluyu. Ngluyu. Wingenane nggih. Nah, kemarin-kemarinnya lagi. Nggih. Dalu niki dateng sugih waras. Sugih waras. Piantone mugi-mugi pinaringan sugih sedaya. Amin. Waras sedaya. Amin. Sehat wal afiat. Amin. Kathah rejekine barokah donya akhirate. Allahumma amin ya robbal alamin. Hati-hati Bu cemplung kalen. Nyat panggonane ngono kuwi. Eh, ning sayuk sayek saekor proyo. Nggih. Ah, saekor proyo luar biasa masyarakat sugih waras. Leres, Mas. Ora sandadak dikongkon kabeh padha madhep rene. Nah, ya wong hiburane pusat tontonane ning kene kok. Nggih, wajan, Mas. Penonton tumplek-blek, Mas. Luar biasa. Wah, jan iki padha nandur ndas semene biyane iki. Sing nandur ndas sapa kuwi? Lek maksude niki kuatah ngoten biyantun niku. Saking akehe. Nggih, kompak masyarakatipun. Tegese awake dhewe ditresnani. Alhamdulillah. Aku karo Mas Mio karo para warga masyarakat dusun Sugih Waras. Sugih Waras. Alhamdulillah. Angine, Mas. Yuh, kowe ra ngesakne aku kene ning mburi kelir kono. Ngapa ye? Saurunge munggah ngentosi dawuh jenengan to. Nggih. Angine biyan terlambiku kaya gendul kena angin. Mak. Lambene sampean kena angin. Kena angin. Lah engke kan parkir mobil teng riko. Nggih. Banjur leh mriki niku diterne kanca-kanca sinoman niku karang taruna. Leres. Lambeku malah buka biak nempat pak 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 pak. Lan duwe lambe kaya ambone ram sampeyan. Ya saku dhewe ki yo bingung wong tak nggih mingkeme kemeng lho Mas. Nggih. Dienggo mingkem kemeng rekoso Mas ya. Ah, jan ini yo panggah tak syukuri. Kenek dadi dalan rejeki Mas. Sak lintune ngoten omah nggonku ora tau kelebon maling. Oh, Mas sampeyan ini babar belas orang tahu kena kemalingan. Alah lho mboten kok sombong nyuwun sewu lho Mas. Berarti ana satpame ana penunggune Mas. Mboten. Lah kok ora iso maling mlebu iki? Lah aku saben turun mesti ning ruang tamu ngarep TV to Mas. Heeh. Lah umpamane maling mlebu jam 12 bengi tunuk-tunuk. Wah, sing duwe omah urung turu kae sih mengengeh. Galik klepat. Iya. Jam 2 tunuk lho kok saya ombo. Galik klepat. Mungkin nyuwun sewu Mas. Kapan-kapan sampean kok petuk malinge jenengan sanjangi. Diomongi piye Mas? Kuwi ora kok perkara ora turu ning cangkeme tenah ra iso mingkem. Mosok maling tak omongi terus kok malah maling to engko iso. Lah mbok menawa nek bolone sampean. Lah. Galak kok bolone maling. Ngaturne panuwun terima kasih Mas Mio. Matur gunging panuwun ya. Sagung sedaya masyarakat wonten ing tlatah sugih waras. Leres. Kalebet napa niku panitia. Bapak Lurah ugi wirujeng rawuh. Rawuh Mas. Lah menika piyantunipun. Oh nggih. Wedhus ya hebat-hebat-hebat ya. Alun. Panggah rawuh wayah dagelan metu. Weh ya. Wiso ta. Aku sak ndure lurah kok. Nggih. Sampeyan iki? Aku sak ndure lurah. Apa gelarmu iki? Kok ndure lurah iki? Aku Mudin. Lah. Mudin mau penyerahan, swayange sing nyerahne Mudin lho Mas. Mbak Mudin nyuwun sewu kene-ne loro ireng-ireng. Tanda wong kusuk Mas. Kusuk apa? Apa iso? Ketatap mester. Sing ngabut lho ra. Mboten saestu nyuwun sewu nggen kula niku wonten Mbah Mudin niku namine Saleh. Ngaten nggih. Nek Mbah Mudin mriki namine sinten? Pak Bakri. Nggih. Lho, landekno Bakri nggon kuwi tukang udu nomer. Bakri nggonku lho udu sing kene. Beda Mas. Nek Pak Bakri mriki Mbah Mudin. Heeh. Mudin nggonku jenenge Saleh. Kan gaene ngelikni aku to Mas. Nggih, pripun Mas? Lemeo kowe nek pipis aja madhep ngulon menghadap ke kiblat. Aja madhep ngetan membelakangi kiblat. Lah kok arep budal wayangan iku kan bar kenduren. Nggih, nggih. Piyambake duwe kleke madhep ngulon randang tang tang tang. Saleh niku, Pak Saleh. Bar ngilikne aku kok koyo tak cablek kok mburi. Heo. Pak Saleh kok madhep ngulon. Ya ora apa-apa to le unggonku tak tekuk ngidul lho. Mangsane kok koyo selang. Lah ya kono anak ditekuk iki mangsane. Lah nggih. Wah, jan wau jenengan teng transit metuki sinten, Mas?
Wow, teng transit, wow. Teng transit. Nggih, kepanggih sampun kepanggih napa dereng. Alhamdulillah kula bermunajat teng Gusti Allah. Wonten kesempatan ke jam 09.00 dugi wekdal punika. Nggih. Kula yasin telas ping gangsal ambalan. Ayo, dagelan rupane kok ciduk dawet. Lha nyuwun sewu kula ngrasuk agami Islam. Ya percaya Mas aku. Masjid ngibadah teng ngarsane Gusti ada kesempatan. Oh, nyuwun sewu lho Mas. Heeh. Biasane piantun-piantun niko nek umpama zikir kan ngagem tesbih. Tesbih. Nek mboten ngoten diitung teng driji. Kula mboten. Ngitung keluar masuknya nafas itu zikir kita kepada Allah. Wah, lah iki. Aja diitung nek kanggo Gusti Allah. Gusti Allah maring awake dhewe akeh ra tau ngitung kok, Mas. Wong mletik tenan. Berarti bangsane ngaji-ngaji ngono ya iso ya, Mas. Lah nyuwun sewu, lah iki engke aku transit mbok kira nggone Mbah Mudin to. Lah, lejeran transit teng pundi kanca-kanca teng Mbah Mudin? Aku langsung duduk ning masjid. Waduh. Lah arep rono engko ini panganan ora yo repot aku. Yo ora apa-apa pancen disuguhne awake dhewe. Aku ki sak dodokan tek pitung piring. Yo bayo kuwi wong apa boyo jane. Aku buta. Iya. Ning masjid sampean mau. Nggih. Bermunajat. Nggih no. Alhamdulillah. Dongane pagelarane kinen sukses. Amin. Mas Akbar ugi sansaya ngrembaka. Amin. Sansaya laris sedaya masyarakat. Nggih pinaringan sehat wal afiat. Amin. Wujud matur nuwun kula dumateng sedaya masyarakat wonten ing tlatah sugih waras. Sampeyan gelar iso gulung lho, Mas. Maksude? Kok iso yasin entek 5 ngambalan aku ndak percaya. Ke jam 09.00 dugi ya menten jam pinten niki? Iki wis meh jam 12 ah. Lha nggih. Heeh. Sampeyan desel ngaji ora ketang sak ayat aku pengen ngrungokne suaramu jajal. Nggih. Dagelan koyo ngene iso apa ora ngono lho. Kuwi brengose kok ngirit men to aku ya. Ngur nyuplik cilik. Iki tau diangen-angen dikon nukul ne brengose. Wah, ora gelem tukul. Lah gedheku sakmene iki diceluk le lho karo mbokku. Kok iso? Mbok nyatane mbokku nyeluk aku le tak wae brengos ngene. Lho wis bapak aku yo. Oh. Ya ya ya. Ya jar ngaji yo tak rungokne. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iki Mudin Bakri ya kalah iki. Nyesal terus. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Waduh, iki ketoke mantan pondok. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh. Pondok bersalin. Shadaqallahul adzim. Sik to. Isenono lah ngiseni piye engko nek makrote bener lah nek kleru mriyo malah dosa wong ngur pamer bismillah karo sedekahullahul adzim tekane sugih waras lah pripun ngiseni diseni nek umpama ngiseni aku arep nenggo harap wedi lho Mas ya sak isone latihan nenggo Jawa sik ning jenengan kedah enten artine oh aku sing ngartekne oke okay. Oh dol tinuku oh iya ta oh edan nane artine lho iya bismalam salim salipan nabrak jib bismalam salip salipan nabrak jib iya terus lanjutkan ada pedagang asongan jual nasi pecel ada pedagang asongan jual nasi pecel iya terus api kulupan godong jati kau syaru kulupannya godong jati pernah moncrot cangkeme Palurang kaluleken. Wis apa enek lu ngaji kok leken iki lho Mas aku. Kong teng kolang sofrit fanta dan aqua. Apa kuwi? Aqua. Oh ya Coca-Cola dan aqua. Terus. Sedekono sedekene. Apa kuwi sedekono sedekene iki apa? Bilyat. Apa enak wong ngaji kok turut bilyat ya golek ndase piye kok. Ngonten ayo dingge belajar katakan penting belajar nadane riyen. Oh, sing penting belajar nadanya riyen. Aku seneng sagete ngoten. Aku seneng nekmu wedaan kuwi lho.
Nyapa? Kowe kok sanu sayang karo aku? Alah. Antake ra normal. Kowe iki wis kadung diangen-angen dulur-dulurku Agni lho. Alah. Wong normal kaya ngene kaya tanjane bolak-balik kok nyek. Lah kok nyawang wedakku? Sampeyan iki tak omongi ya. Aku kei masukan kan boleh to sesama seniman. Boleh. Bu sampeyan iki nek wedakan gak usah kandel-kandel. Ning mulai besok aja sering dolan awan ben kulite gak hitam. Dadi perawatan lah sampeyan iki gelem ora gelem bintang tamu dagelan iki ya minimal facial. Nyuwun sewu lho Mas jenengan ngrembug babakan wedak. Perawatan. Biasane wedak niku kan wajah hitam jadi putih iki pon iki engke sing tak gawa udu pon lha opo kliwon lha wedak pasaran lho dadi malah klawu kae aku ki ngekeki masukan sampeyan maksud iki seniman ya. Awake resik kulite putih iki mesti meriyayi ketok larang ketok meriyayi alah surung karuan opo-opo ki nek putih regane larang bermanfaat ketok agung meriyayi alus putih regane larang bermanfaat urung karuan lho kok iso putih karo ireng ki luwih ireng tinimbang putih lho wong-wonge mesti milih yo calon bojoku golek sing putih putih mesti golek sing putih ora enak kok calon bojo golek sing ireng mboten jenengan cobi pada rumah sakit jenengan tingali enten wong loro bu sakit nopo keputihan nopo ening keirengan isik sehat ireng timbang putih tur manfaat ireng iya nggih sik maksa tak sauri piye ning wong-wong barat wong-wong luar negeri kae nggih kulite putih-putih to iya kae mesti mletik pamikire iso gawe pesawat terbang iso gawe mobil alah wong kulit putih iki mesti pinter pemikirane urung karuan jembar wawasane isih pinter ireng kok iso kerti pitik heeh pitik ireng iso ngendok putih pitik putih kok iso ngendok ireng iya ya entek wis ta enek jane ndok ireng apa tak potokne wong gelem biru kaya bebek lho kok ndok ireng dipoto engko sanu metu blugute sik tak ayal neh mas alah ngeyelo lho apa-apa sing putih iki menurutku hargane mahal bermanfaat contoh susu sapi kae nggih regane larang ning susu sapi asli segar Boyolali alah regane larang warnane putih bermanfaat untuk kesehatan tubuh ora urung nggur kanggo bayek lah sampean nyuwun sewu yo kanggo wong gedhe ta nggih kanggo pribadi alah jenengan ngerti aspal aspal ku yo kanggo masyarakat kanggo wong akeh berarti isih penting ireng iya susu go dhewe lha aspal kanggo wong akeh apa enek wong numpak motor wah iki ning susu ora sida mlaku malah ngecit heh penting peruwentul ngono ya walah malah makadang tok to wingo cek tayel neh mas pripun penonton sak meneh kae iki ndelokne dalang ndelokne sinden ya ampun sindene putih e mesti meriyayi ya ampun sindene putih kulite senenge mesti wonge alus ya ampun mesti putih sing dilem putih kulit alah urung karuan pomo putih sing digoleki sing utama ku lho nggur sing ireng piye maksudmu piye engko tak WA sindene lo kulite putih menonton mesti do ngelem kulite putih ya ampun sindene ayu-ayu kulite putih putih o kulite yo ben sing digoleki yo nggon sing ireng ngene iki lo asosiasimu ki mesti 18 plus pornografi XNX Xhamster Xvideos lah kok malah ngerti alamate kowe wah berbahaya merasa guyu-guyu pamer untuk ginsul kowe nek pamer-pameran ginsul gonku sak cangkem ginsul kabeh mas rumangsane kok apa eyel-eyelan ireng karo putih rumangsa apa putih semene bani sing digoleki bojon mereka masing-masing yo nggon sing ireng apa kuwi engko tak wae lho piye to kok tak wae wingung dikira dikecrek karo polisi mboten maksude niku nek niki lho teng mripat kan wonten bola mata yang warnanya hitam kuwi iki nek putih kan nek ireng kan ya lho ketok blalak-blalak ayu ngono aja niki kok apik-apik sing telu iki heeh cirelu topo dulu eh mas kowe ke jarene arep nggo sinden lho sinden asta berarti hebat luar biasa semua lah kok enek nyambi eh
Umpama mbok samakan transportasi utawa buah napa iso Mas Sindenku iki umpama. Oh, jelas. Umpama apa mbok padakne karo umpame buah ngono iki jelas stroberi, anggur, melon, gek terus jeruk. Lah iki lho debok basa. Hei. Rene yo apik, banana iki pisang iki, kambil. Heeh. Sik to. Buah iso debok basa iki lek mung pelecehan seksual lho. Lah harga apa umpama buah-buah wong kepeksa lho niki. Kepeksa ngarani buah pol-polo ya bence. Iso buah bence rumangsamu. Awakmu saiki sowan kene kudu iso tak tes kecerdasanmu, Mas. Oh, fatonah, Mas. Weh, fatonah artine apa? Ya cerdas. Hebat luar biasa berarti meng ngaji nggur bismillahirrahmanirrahim sadaqallahu ladim kuwi bayek iso kuwi. Saiki tak du momone saut-sautan selawatan apa iso, Mas? Wah, lah monggo nyuwun sewu lho. Kula dangu dateng pondok pesantren. Lirboyo. Teng Lirboyo kula 3 taun. Nggih. Alfalah ploso? Kula 3 taun. Pondok liyane Tebu Ireng Jombang. Tebu Ireng Jombang ngapunten kula namung 6 taun, Mas. Ayo Boyo. Nggih. Kok suwi meneh mondoke lho. Lho sing ngendikan mondok sinten? Lah kuwi 3 taun turun 6 taun kuwi. Dodol es. Dodol R saya turut pondoke gini. Wah, pengen kan ngedoli santri-santri ku. Andingku Mas yo kene-kene andingku nunggu andingku. Monggo mbok ambung. Ora, paling tak keruwek-keruwek ngono iku. Nggih. Kene lungguh andingku. Kita selawatan, untuk menghibur para warga masyarakat. Tenan iso ye. Iso ora we? Ora iso tak keruwek lambemu lho, Mengko. Iso. Aku gemes karo lambemu. Aku jejer kaya wong kembar. Heeh, alah. Kaya jambe di sigar. Iki jambe apik, jambe bosok ngono ya. Iya. Muhammad sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah ala salamullah ala yasin habibillah tawassal nabi bismillah wa fil hadi rasulillah awaku limujahidillah di ahlil badri ya Allah lambe kok apik men kaya ngene apike selawatan iso ngaji iso alah pintere luar biasa hebat tak akoni lulusan pondok tak akoni aku kok wedi dhewe to hebat dol tinuku sampean iso selamatan. Nggih lan niku mboten sah kula ibu-ibu nggih saged sedaya. Tes po piye? Lho. Salatullah. Yo. Ala toha. Salatullah. Ala yasir. Tawassalna. Wa kulli muja di ahlil bad sallu ala nabi Muhammad sallu alaihi bersama Astabrata Mustafa. Hai lu dan Astabrata Mustafa aja no grup hadroh kok. Oke nganggo Jawa bisa. Oke ana ula ulane tape rambat ana prawan rana rene kula jengok nyokot lambe prawan rina rene penting purwa kantine padha yo e a i u e o ne ana prawan rina rene kula jengok nyokot lambe ana ula ulane sawa rambatane neng witing nangka ana prawan rambuté dawa kula jengok nyokot dodo bar nyokot lambe nyokot dodo kok saya medun to Mas penting purwa kantine tiba ya padha padha one ana ula ulane diwel rambatane ning witing apel ana prawan atine mangkel kula jengok nyokot udel
kok saya medun to mas ya Allah ini cang lanangan iki kok lek saya suwe teko kecamatan ya sing penting sampean iso nyauri ngono lho dagelan cerdas kok astabrata Mustofa padake heeh medeni wong ana ula ulane luwo lah rambatane ning witing jero ana prawan dase muntah mato ula jengongok rasida nyokot lho kok jarimu purwakan ini pas o i o ya o kowe paramu rono lho bro tak balene ana ula ulane luwo rambatane ning miting jero ana prawan dase montah mantu ula jengongok rasida nyokot kowe kudu iso nyauri dadah diwalek aku pada iso ajal sampeyan nek iso iki bahaya iki nggon kecamatan mangsamu kecamatan ya dileboni to ana ula-ulane luwo ula luwo iya ta ana piye balene ana ula-ulane luwo ula luwo mantuk mantuk ana cah wedok kok tenguk tenguk basa ula jengengak nyakot batuk aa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 a
sing atos. Kuwi yo enek batu aneh ngono lho. Wah. Ulane goblok. Kok wah kono ki ening tahu kok milih watu. Hei. Wong oh tahu kuwi lho. Lah malah klerune. Lah kan enek sing puk, Pak Abar. Iya ya, Dek Miu. Masaku kok yo ngaturke sinden-sinden. Sinden ku mboklone debok bosok meng. Wong buah-buah kok debok bosok ing ngece we, penghinaan we. Astabrata Mustofa kok. Masaku. Berarti nganggo Mustofa iki. Adrae Mas. Eh la iki. Engqabul mutayyam bi ta'an nabi. Asik ayo mari. Well sallallahu well sallam. Monggo ning meri ning meri ning meri nabi nabi nal mukarrom nabi nal musyarrof toas to waduh cuwelo ing nganggo adro kaya ngresi padasan lho lek kok metu kaya suster ngisot. Aku ki arep ngene lho Mas, memeriahkan sampean. Lah iya, memeriahkan ya memeriahkan ning lemu metu. Harga ono usahaku Mas, hargai. Kaya kucingan reok kalau Mas. Terus ngontek-ntekane. Aku nyapa wingi ngono. Mbok takur, takur. Piye? Ono sing ngedilokne debok bosok ngadeg kok Mbak Meri. Lah wi lho. Iyalah. Ayo Nduk. Iya. Tak nih Gusti Allah nyuwun ngapura. Benakno jarikku Mas. Nggah. Engken benakne nek sing mencep kok. Piye iso benakne mencep? Ning gon pondokan kan kon ngewangi jari itu Mas. Nggih. Kur par tak pasang setagen jarike miring tak benake. Lah kok lho kowe aku yo ngene. Apa? Harus aku ngalih wedi kok kono plorak-plorok. Wireng kok. Hei. Lho maksudnya pas batikan ireng ngoten lho. Oh iya iya. Nggih. Lah kok ucu-ucuk mau mencep. Masamu kok ede yo, Dis. Mbak Meri kuwi. Sayang. Gawe sayang terus bar ngidoni. Enggak sayang agak sini tadi. Sayang ya. Bilang apa? Enggak. Aku buah apa? Kamu buah enak apel. Ah ora. Enggak. Ora. Tadi enggak seperti itu. Mengapel kuwi lho mengapel. Engke apel ya Bu gini. Ya. Mboten, mboten nggih Bu, mboten apel. Apel apa ora? Gak. Mboten. Wah. Mati aku. Dawi lho, jadi debok bosok sampean mau ngomong debok bosok. Aja nyawang deboke ning sawangen manfaate. Deboki nek diboseke
kuwi engko difermentasi to dadi rabuk sing apik lho. Wow. Tapi gak kena dipangan lho Mas, gak cacah to kuwi. Kena cacan debok kae nek difermentasi kena nggih pakan dus. Kok iso wedhus? Lho kok gak timbang. Pelecehan iki sinden nggo pakan wedhus lho. Lah maneman timbang buak mambu. Mau kira aku damen mamel apa piye kok iso. Ora oleh nesu. Senenge mencapi-capi harga diriku lho. Ora oleh nesu. Aku tak rewangi koyok ngene macak aku awet subuh. Lho lho karena apa lah? Kowe iki adan napa? Makeup. Heeh. Ket subuh. Ket subuh. Leh muluhur karo ngasar ya opo? Tak jamak kok. Jamak kok bendino. Iki ya demi sampean lho. Ah. Tapi sampean tibake tinemune ya mung semono ning aku lho, Mas. Terus piye to Mas aku ki dadi kok. Aja dadi atimu wong ayu. Pripun? Wah, lah iki. Wong ayu memanik pun kadang ya iki. Dalem Kang Mas Meyo. Kemujunge jenengan gawe atiku krenyes-krenyes Kang Mas. Guyu ora nek spasine iki lho. Jalukanmu apa? Jenengan lo ngendikan ngoten niku lo pripun lo Kang Mas jenengan banding-bandingne kale sinden ngono kuwi lara atiku. Ora bandingne awakmu ning sebabe bot-bote tresnaku marang sliramu tak gawe ora enak, tak gawe elek. Nek kowe engko tak gawe apik disul karo kon kene. Ah, jenengan boten ngoten lo Kang Mas tegese ning atiku lo Kang Mas wis kandung lara Kang Mas. Perih rasane Kang Mas perih. Hei, Kang Mas ngono lo, Kang Mas kasar. Aku rambok wenggon. Kuwi saking jempeme atiku Mas wis tak empet-empet Kang Mas kawet mangun sampean nyepelekne aku sampean ngelek-ngelek aku. Padahal aku rene iki yo ngiwangi sampean Kang Mas aku golek duwit ngene iki yo kanggo sampean kok. Ngomongnya kipri saya wosue ngonku tindak metu songko yang kepatian Sukodono ngonku ngupadi Mas telung plengkung gumolo telung gulung udah tadi tunggaling projo hewa gini pawarto kentak tompo gawe kuciwani ngatiku yuk weh matane apa nek ketoprak matane PC lho. Oh. Pripun lho Kang Mas? Menghayati peran kok nyambut gawe. Menghayati peran. Kang Mas. Ewo gene pawarto kang tak tompo. Sliramu mindak seteng wong ayu. Sinten? Sinten ingkang ngendika ngoten niku Kang Mas? Jenengan ampun percados kabar-kabar ngoten niku Kang Mas. Aku nek kadung guyu jeplak angel mingkupe. Wong ayu. Dalem Kang Mas. Ayu rupamu ning gawe kuciwanting ati. Ora nyawang mripatku abang. Kenging napa Kang Mas? Leleken. Yo nesu. Ora Kang Mas. Jenengan Pak Suryane iku selalu ceria lho Kang Mas yo tak kira guyon lho. Ora ceria piye wonten ah cangkemku ora iso mingkem. Kang Mas. Wong ayu. Dalem. Sliramu nguji waning rasanipun kakang mula sangka kuwi. Sliramu bakal oncake nyawa Kang Mas. Yo. Kang Mas jenengan ngendikan apa lho Kang Mas ngoten niku? Kula niku tresno. Saurunge kowe kudu ngaku. Ngaku napa lho Kang Mas? Sliramu tumindak sedeng apa ora? Boten Kang Mas. Kowe tumindak sedeng apa ora? Boten Kang Mas ya. Aku sinten to sinten sing ngendikan ngoten niku kula lho boten sedeng. Iya. Apa enek ketoprak digajul bokonge lho. Toprak yo adep-adepan kok bokonge prembak prembu. Lho Pak, kok ono kuwe lho karo aku. Den abar. Hei, umut-umut flow. Eh bengecat ya. Wong edan. Pripun lho Kang Mas?
jenengan kok mboten percados kalih kula jenengan jane tresno napa mboten. Alah alah dirok ya gogrok kabeh to ya masalah. Sik nisih. Ngene iki lho. Nyapa nyapa gogrok kabeh. Lah malah dietrek-etrek. Mosok sing dene kecer lho masaku. Sik to iki apa to? Oh jaket. Ngawur. Ayo selingkuh apa ora? Tekan ngono. Dilambu minta seteng. Aku apa ora iki? Kula lahir batin tresno panjenengan Kang Mas. Kaya mangkono katanono iki. Urung sesek ya Arya. Gon aja mbok sesek Mas. Heh. Sesek ning kowe. Engko bedhug to. Tetep mili ning urung sesek. Oh iya. Antem nek. Antem nek. Dadi nek iki di sesekne engko wis lek ngantem iki ngono lho. Makane ben pengokeh. Aku apa ora. Hei. Apa nek wong ngantem kok? Ngantem monggo single modot lho. Lah anggenku tak tembak. Kang Mas, jenengan ampun KDRT kalih kula to Kang Mas. Arep ora KDRT kaya mengpiye wong ayu he. Sliramu tumindak sedhek. Mboten Kang Mas. Apa Kakang duwe luput marang sliramu mbok adepne kahanan kang kaya mangkene? Wis melu nangis lho. Lah kono nangis kok. Ngaku apa ora? Kang Mas, kula tresno lahir batin dhateng panjenengan. Ora ngaku? Kang Mas, ampun Kang Mas. Mas, ampun. Iki opo? Niku buku. Lho. Pusaka. Kabeh sing tak cekel jenenge pusaka. Eling-eling, sing tak cekel apa? Pusaka. Iki apa? Kain. Lho. Pusaka sing tak cekel jenenge pusaka. Iki apa? Pusaka. Bantal ngene lho. Ya terus apa? Apa nek ketoprak dolan to? Ya ampun. Ben kaya patih. Patih dogi. Patih dogi mbamu. Pripun nasib kula Kang Mas? Kula sampun ajur mumpur Kang Mas. Gaman Mas. Ajur mumpur Kang Mas, ajur kula Kang Mas. Kula tresno kaliyan panjenengan. Patehe iki dadi patih lo gender. Kok lo gender? Dayun. Lang. Wis wingi ngono ae rasa ditokne. Kang Mas. Kula mbok dolanan mawon ampun beto niki. Ris, kerise ndi Ris? Sik, tak jumune pusaka. Aku seneng kerise Faris. Karis kemes muris. Aku yo pengen keris muris. Iki iklan mbok anggap tenan lho. Aku milih senjata sing ndi? Aku milih eneng cakra. Tombak. Aku seneng guri dhewe Kang Mas kok koyoke bunder-bunder nek grenjel-grenjele Kang Mas iki. Oh. Iki Kang Mas. Iki. Iya. Wah. Pilihanmu sak mene. Kang Mas jenengan bunder-bunder glenjer-glenjer. Badhe pripun Kang Mas? Pripun Kang Mas jenengan badhe pripun Mas kula ajrih lho Kang. Kene wong ayu. Mboten Kang Mas. Kene wong ayu. Mau Kang Mas aku wis catu kabeh Kang. Sak urange urunge tak oncatke nyawamu sliramu duweni angen-angen apa wong ayu jenengan apa leres ngendikan sedaya kota niku Kang Mas iya apa wi apa engke ora genah kowe omong wong ayu kowe nek iso wong ayu dalem Kang Mas umpama sliramu tak petuk kita yang tahu. Iya. Umpami jenengan leres ngoten niku Kang Mas, jenengan percados kalih tiyang liya Kang Mas. Iya. Kula namung nyuwun setunggal mawon bekasipun Kang Mas. Apa? Kang Mas.
mbok menawi mengke lutira kula anggondo arum yen getihmu ambune wangi kula mboten tumindak sedeng sliram ratu mindak sedeng selingkuh Kang Mas namung weanan mawon kale vecean Kang Mas kula lu mboten temek-temekan Kang Mas kuya padha wah tapi mboten ketemuan no Kang Mas ning ya padha harame ah Kang Mas upami mengke ludira kula anggota bacin kula sedeng Kang Mas kaya mangkono nggih mula sangka kuwi kowe luwe becik tak ucap piye jenengan badhe nyuduk ingkang pundi Kang Mas kersane kula siap ben gak patek lara ngono kaya ngono rinya to nduk kuwi engko nek ambrukmu lah kowe pengen sing disuduk sing ndi keng ketoke gak patek lara tapi langsung mati ngono oh iya digolek sing ndi to bar iki yo yo nang dilihano sita-sita to lah iya sik menengo anu iki rodok iki keri lho Mas keri lho Mas sing nggon kene iki keri iki apa to nduk kok abuh kuwi beras tapi daging ngono lho oh beras iki aduh kok nyowo nek iki sik ukaramu enenge beras kok daging ayo luwih becik tak oncat ke nyawamu mati kene aku tak boleh ngon sik Kang Mas apa enek wong mati om milih nggon iki lho ki toprak edan lho kok malih neh lek posisi sing penak iya ning masalah bocah iki ngopo ngopo lek iki coting pluwenuk abuh kabeh mbak kira aku beri-beri sik menengo wong mati usrek kae enek sing ganjel ate orang ganjel di piye waboh kabeh kaya ngono. Tiliki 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 tiliki. Lah iya. Tiliki lukane mang sebelah mana? Ya. Sing ndi to? Sing sama suduk mang lo Kang Mas sing sama suduk mang lo. Iya iya. Sebelah ndi? Ngono kan sampean suduk pertama. Di suduk pertama berdarah. Wong wis mati wis kadek RT. Duduk kono mang rodok rono. Iki lho rodok rene iki lho. Lah iki lho tanggone tanggone piye. Kaduan. Kaduan. Wah. Meneng angel golekane angel Mas Mio. Lah mingkup neh kok wong alih nggon kok. Kuwi rene-rene bantuan laler ra iso kuwi. Lah iya, lho ning ndi nggih. Anu kok cekit-cekit. Ana pun kowe iki lho mati kok usrek kae. Lah aku dirubung semut. Kang Mas, aku arep bapakno. Meneng. Om kok ana nang ngene. Iya. Kok temek-temek nang ngene. Maksudmu ya, ngene ta ya, anak bojomu kae lho Mas delokan lho kaya apa? Ae ndang toprakan ora to? Ya iyalah. Lah ya. Sing ketujep kae kan ngene ta. Dudu rodok ngisor sakti kok kleru samane piye to, eling ora to jare. Kene lho, rodok ngisor terus mulen sakti, rodok iki. Parang ngrono, kok ndelep. Mbak kira apa lumpur hidup? Lah kuwi marahi ndelep wong kok. Heeh. Pingenane eneng lurah dolanan kono ane bengkoke ketut. Bengkoke ketut. Sing di Kang Mas terus apa Mbak apakno? Diliki. Menengo merem turu. Wangi apa ora? Loh, wong ayu. Mikir mati-mati. Loh wong ayu Tanjung. Tanjung kowe ora luput Tanjung. Gusti Kang Karya dikandani yang ngeyel wong lanang ya ngono wong wedok lho ora nyapa-nyapa ngono iki percaya lah ngene iki wis ngadu mbok pateni ngene iki terus piye kowe arep rabineh ta we syukur padumu arep rabineh we mateni bojomu kowe wis mati kok ngoceh ae bocah edan Mbak Meri iki sopanane Sugiwara nggih alhamdulillah Sugiwara semua alhamdulillah nggih nggih penonton full alhamdulillah. Alhamdulillah tidak ada anarkis nggih ora mungkin nanggap wayang kok gelutan iki ya ora eneng deng gendut sampean gak roh ning nggonku nyapa wayahe perang ngguri ya perang kok lho ya ngono niki wonten dawuh pripun den niki wonten pamurutan pirang-pirang nggih dengan waspada Pak niku nggih
Kali Mbak Ewangi moco awak edwi yang joneng kini nyambut gawe derek ke deni. Aku mau ngusuk pateni. Ora. Urip Ewangi apa? Urip neh. Urip ora oleh nesu. Saya kok kaya aku nggo tampil butuh. Nek nesu didol. Ora butuh he mbok pateni. Nek ora butuh aku mbok tangek. Jadi cekiwing. Lho, apa wae? Kepatak. Kok kepada? Kepada. Ada Bapak Dalang Den Akbar, Bapak dua, Ibu dua, Bapak-bapak. Oh ya Bapak-bapak, Ibu-ibu. Ye, niki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Dalang, kulo nyuwun gendeng. Gending. Yo gending. Bersih desa langgam ngujiwat, langgam ngimpi. Gending menika kula kentunaken kagem sedaya warga agung dusun sugih waras, kanca-kanca perangkat desa mlorah. Yeah. Sedaya pamirsa pagelaran ringgit. Ringgit ingkang rawuh. Oh ngaten nggih. Kanthi ucapan sugeng amirsani pagelaran ringgit dalu menika matur nuwun erek-erek di bawah ini. Oh iya. Apa? Di ora eneng. Erek-erek iki kuwi lho ning tanda tangan kuwi lho maksude. Oh iya ya. Iki gambare saking Pak Lurah niki. Kasun, kasun tuku Pak Kasun, Pak Kasun. Kepala dusun nggih. Pak Kasun pas numpak motor iki. Kok iso, Mas? Kae lho enek gambare motor. Endi to? Walah menggo. Wah. Terus sitake. Kula Pak Rin bakul dus. Nggih, Pak Rin. Saking pokak nggih. Nyun lagu madu dan racun. Widih. Mugi-mugi saged dadi pepeling. Oh. Oh, berarti madu dan racun kali pepeling. Oh, ngoten nggih. Oh, nggih ngemutaken dumateng sedaya kemawon. Ya. Dipendang eling. Eling. Nggih. Niki kang pundi riyin? Monggo, Pak Meri mardika mawon, Mbak. Wonten mau bersih desa sampun. Sampun. Langgam ngujiwat kalian ngimpi, ngimpi kang Direng. Nggih, wajan. Kok menawi ngujiwat ngujiwat napa ngimpi? Manut-manut jenengan pun. Pepiling. Manut Mas Heru aku mau dipatah. Oh iya. Coba mbok kowe duet karo Mas Heru coba. Ngujiwat napi dibawani Mas Heru. Wah, ya siap. Monggo-monggo Mas Heru. Nggih, menika Mas Heru. Nggih. Wajan. Ayo. Wira swara nek mriki napa teng mriku, Pak? Mas Heru, Pak. Nggih teng mriki no. Teng mriki no. Nggih no. Teng mriki. Aku lho pengen roh gelange loro. Wah. Aku sing wedok ora gawe apa-apa. Rene Mas Her, Rene. Yo, bawa ngujiwat. Ayo. Piantun gagah bagus gede dhuwur. Mesti ngegirisi. Wah, jan. Wah, sugeng dalu Wang Heru. Dalu. Wah, jan. Iki gak kuwi iki Wang tete iki. Heeh. Ya dibawani ya Mas Her, mujiwat. Ketenan ya. Aduh. Lek ku nyiarne rem iki bantune gak bagus, gagah gedhe dhuwur. Gentenan. Gentenan, gentenan. Sing gagah. Lha wong aku kakek di anu kok. Atuh. Ayo Mbah Tarkun. Sik to, kusik to ora iso. Wes rasanya nyangkem. Rasanya nyangkem meneng. Ora iso. Meneng. Iki tak elem lho sayang. Meneng. Ayo, dah. Aku konsentrasi ku ilang. Iya, sing bagus, sing gagah. Iya. Sakpiro Mbah. Aduh. Sapiro Mbah. Sapiro Mbah. Aku itu dudu dalang. Nek aku suara aku gede yo dalang ra dadi guru. Oh iya iya. Oh ngene. So. Ya. Duh ne Mas Mus. Tika ning wa cangkemmu. Tak inceng Den. Kono nyanyi jero metu indil-indile. Ya iya ana kabeh wong enek indil-indile. Mas Pio gak enek indil-indile kolu. Wong edan. Kene Mas Pio, gatekne aja ganggu wong nembang. Aja ganggu wong. Mas, yo. Kang ujiwat. Live lagi penggemarmu ning dindi. Hongkong, Taiwan, Singapura sing transfer, sing cair, iya mong heri iya mong heri
Ya piye kok? Ora mung ning Hong Kong, Taiwan, Makau. Nggih. Gudi lho ya akeh iki. Iso gudi ora. Yo. Mama rap sape hati suarane ape bocah bagus kelakuane elek. Astagfirullahaladzim cengkre niki cengkre cengkre ya lanjut tetu lunga raga sugeng dalu kagem bapak-bapak perangkat ingkang nembe rawuh bapak kepala desa ugi ibu-ibu sedaya mawon masyarakat desa mlorah nggih nggih dusune Sugiwaras ya duwe bolo kene Kak akeh sapa nanti sapa akeh hak Mas ya kang kata man as moro hesa nyolongi rokok edalang wis to maino kene tak entekne rong tau rokok ngono wing gumun mesti engko lambemu blerengen eh ning kono enek pelawak nyolong rokok edalang sampe guwing omonge titit kowe ki ngeden-ngeden tak ngewangi ngentekke ngono lho kowe maino yo kowe malah bersyukur untungmu saya ketok Mas asem ki yo raga neng son tembang iki kanggo sapa Mas? Iya yeah. Wakehi ngijit ya di salam-salam mbakku di Hong Kong iya yeah. Mbakku di Taiwan mbak yang di Taiwan Singapura mbak yang di Singapura terus wakeh kok wakeh mentah mbakmu orang enek sini ngomah toh tuh terus pokoknya alhamdulillah melu astabratai fasilitas terjamin udah lu tenang tak ketok noki iya yeah, yeah. Karena sokongan ya jari rong duwe Biska perung duwi tiba oh, ditumbas dong ya disokong oh ya alhamdulillah berarti apa ini jenisnya mendukung ya Mas yeah. Ya terima kasih atas ya, terima kasih banyak. Semoga yang memberi apapun itu diberi keberkahan oleh Tuhan amin diberi kelancaran diberi kesehatan semuanya panjang umur amin intine intine dino iki sing sayang Mas Akbar wakeh alhamdulillah terima kasih lewat sayang lewat sayangi Mas Akbar aku kecipratan lho oh ya karena Akbar kan wis tak anggap adikku dhewe cek cilik wis karo aku dolanan yo karo aku. Nggih, kula sing adus lho bareng. Nggih, sing ngedusi Mbak Mary kula iki. Tak gendongi ngalor ngidul. Sik sik sik. Sing ngedusi kene nggih sik tak dusi. Nggih, ya lho biyen mbok gedolanan lho. Ayo tak gendongi ngalor ngidul ngono kae. Yo, Mas Her yo. Nyirnake lu. Krahlan lesu goleki sapa Mas? Gak anu ngilangke rasa kang samar rokok edalang enak ya eh? Metu gabuse
No. Aku nek ditukokne bojoku ngono kae pucuk teko pok. Terus mbakku kabeh ngoten iki apa? Kretek. Heeh. Halah aku ngrokok kretek e mbakune klet ning untu kabeh. Momo aku ya mung damen tak linting tak kei lem. Oh iya. Kagak asline gak kuwi. Apa? Asline tegesan diklumpukno. Heeh. Kok mesakne men. Yo dintekne. Tresnaku sundul wi. Yati makasih Mas Heru. Terima kasih. Yuk dibacot nih. Yo monggo Mbak.
jelaske Mbak Mer. Wong-wong ki do arep neng ndi? Wonten orang-orang ditinggal ngerokok dilu teh kok ngadeg to ya. Mboten Mas Nio. Nah, wonten apa Bu? Ya pancen ya cedhak sawah lho Mas. Nggih nggih. Roh anek ratune ning kene lho. Wes. Ratu lho. Nggih, mugi-mugi diamankan nanti. Benda ngalih, nek sing berbisa monggo kersa, sing boten berbisa kersane niku dadi koncone Pak Tani. Lah sing bedakno berbisa karo ora njajal sama dicokot sik opo piye? Menawa kok berbisa opo ge. Wong ora iso melahne ula sing berbisa karo ora. Ya. Bedanya ditaring. Oh. Nek taringe rengget, untune rengget kuwi tidak berbisa. Oh. Nek sing taringe loro berbisa. Sampean berbisa apa gak? Aduh. Kok balik to iki? Taringe pirang-pirang kok. Ya, diteraske Mbak Mer. Sampun katur mancangi. Nggih, makasih Mbak Meri. Sami-sami. Diterusne ya Mas Mio. Nggih. Ki mumpuna Mbak Denko. Eh, ditanjake. Nggih. Monggo Mbak Denko katuran jumeneng wonten ing pepanggungan. Sepata raca sing regeng ta. Ya. Monggo. Hasta brata. Ya. Wujud gratisitas tanpa batas. Sugeng dalu Mbak susu. Eh, sapa kuwi? Lah jarine Denko. Ah iya, Mbak Denko, Mbak Deni namanya. Oh iya iya, lah kok kaya susu. Milu jeng dalu. Nggih, udah. Waduh, suarane gede. Ketoke bekas preman. Tunggale ngene iki neng terminal Nganjuk engke ya tak adepi. Nyuwun sewu Mas, nggih dalang. Nggih, kados pundi Mas Mil. Kula wau mampir tenggene terminal Nganjuk anggit kula kan pados Aqua. Nggih. Ulah, medun kok montor diadepi preman 10. Lho, terus tak antemi bleng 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 sing 8 ngletak. Terus sing loro ngeterni aku nang rumah sakit. Heeh. Lah kene dhewe ya benju. Oh, lah kok sesuk lah ngonyor kabeh ya apa? Oh. Nduk, lha yo pupuk ning kene iki lho. Heh. Kuwi lengen ngawur. Oh, lengen. Itu lemah lembut lho, Mas. Kuwi lujeng dalu, Nduk Denko. Nggih, kuwi lujeng dalu. Wih, malah kaya wong lindur. Eh, Mbak Denko saking pundi? Kula saking Wiyangan. Hei. Ki mosok dodolan. Teleskop pecel maksudene kono. Oh iya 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 iya. Mbak Denko. Yeh. Piye? Muni nggih wae nganti niki stek tak maca lumantar WA. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pentas Mas Akbar. Kula Pak Tartalo nyuwun gending podang kuning. Kanthi bersih dusun nyadram nika mugi-mugi masyarakat dusun sugih waras pinaringan kesehatan lahir batinipun. Amin. Subur makmur amin ya rabbal alamin saking kula Pak Tartalun. Wah, nggih nggih nggih. Dipinangkani nggih. Nggih. Wah, wis supporter bal Mas aku. Napa niku wau Pak Tar? Nggih, Pak Tartalun nyuwun podang kuning, Mas. Podang kuning. Nggih, dipinangkani. Nggih. Jabang bayi wedi dhewe ya. Nyuwun sewu, jenengan ditabuhi gamelan perunggu gong plastik napa diesel?
lempung nek anak. Oh ya, monggo dipopok sitok-sitok. Yo, podang meneng garap seraginan Mbak Denku. Yo tapcus, yo celorot. Yeah.
Akbar. Nggih. Mau enten atur. Atur nggih. Nggih saking Pak Mudin. Oh, Pak Mudin. Saking Gending Lewung. Oh, Lewung, siap. Kalian saking Pak Dan Ramil Rejoso. Nggih. Ngersakne gending ninggal katresna. Oke, siap, siap, siap. Pengen matur nuwun nggih dipinangkani nggih. Mbak Enggar karo Mbak Dwi jumeneng bareng. Yuk, sepotona ca. Hasta Brata. Ya. Hi. Selamat malam Mbak Enggar, Mbak Dwi. Selamat malam Mas Akbar. Ada Mas Mio, disalami dulu. Dan tepung ke. Tepung ke Enggar. Dwi. Tuh Dwi, sing Enggar iki. Tepung ke Kian Santang. Yalah halah, jeruk santang ya. Mbak Enggar, Mbak Dwi. Milih liwung napa ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Oke, siap. Monggo perkara tetembangan liyane, guyon liyane sambung ning gara-gara. Ingaten. Nggih, lho. Pancen. Siap katur. Monggo, ayo ninggal katresnan. Midhok. Dados. Bom wonten ing Limbuan. Celorat. Nangis hatiku, sawise sirna.
mantur Mas Mio. Nggih. Sampun sawetawis sanggenipun maring lipur ingkang baku ndonga napa Mas Mio kagem warga sedaya waras ingkang dalu sak mangke ngadani acara bersih dusun. Sing pangajab mugi-mugi sedaya masyarakatipun ayem-ayem tentrem. Amin. Bado bersih desa mugi-mugi rejekine kathah tambah. Oke. Okay. Amin. Rejekine sehat awake. Amin. Slamet donya akhirate. Amin. Nggih. Nitik la ing syakartum la ajidannakum wala ing kafartum inna adzabila sadid. Nggih. Sing sapa gelem syukur bakal ditambah nikmate, sapa ingkang kufur diparing adzab kang luwih pedih. Iki wujud syukur saking sedaya masyarakat sugih waras mak cangik mak limbuk. Nggih. Matur nuwun nggih. Ketemu next time nggih. Duk, piye? Ayo nutuk nelakon. Heeh, cawe sesaji ingkang sinuwun. Ayo mak tak dherekke. Allah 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 Maha Agung. Allah Allah.